Mbak Fia kok pentel piye to? Eh? Pentel. Hah? Pentel. Yo cocok-cocok to ngene. Lah yo sing rung mateng kae lho Mas, senenge lak yo pentil. Pentil. Apa kowe? Wingi. Apa endi apene? Iki lho wingi to. Ndi? Arek ngopo? Iki mau lho. Iki HP. Iso love love iki sapa iki HP-e cek kene. Bandul kunci. Bandul kunci. Ceritanya tentang apa Mbak? Kunci karo gembok. Bandul kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus ayo singgo, singgo buka. Gembok e kuwi kok kuncine wingi. Rasa dijelaske. Ya iya no, kan aku enggak tahu. Iya. Lintang Asmara kita duet ya. Karo siapa? Kali jenengan. Wah, aku ora apal lho lagune kok. Ya apal lho e. Galuh lho sing apa. Heh, ya apal lho e. Lah iya karo galuh e. Karo sampean. Heeh. Ah, ya wis. Sampean. Heeh, ya wis, gak nesu. Iya. Aku diberi mas mimpi datangmu. Sembah nuwun ya maha. Eh ya alhamdulillah ya nduk iki. Sawet loro diparingi terang ya panjen mau sore. Sadurunge lekas wayangan iki udan gresik ya. Iki mengkani grimis letik-letik. Ha ya mah. Heeh. Nyatane para penonton ya wis padha rawuh. Heeh, bener padha rawuh saiki akeh penontone. Ha ya sore mau iki isih urung patek akeh. Ya lah saiki alhamdulillah diparingi terang karo sing gawe urip arepa grimis sithik-sithik. Ya, heeh. Sadurunge ya ndak wae dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam wonten ngersanipun keluarga besar Bapak Cakum. Dah Ibu Sri Suwarni wonten ing laladan ing mriki nggih menika alamat Ndungsari Tanjung RT 2 RW 23 wonten ing Kalurahan Bukirsari Kapanewon Cangkringan Sleman Yogyakarta. Ya mak, heeh. Matur sembah nuwun dalu punika pareng Bapak Cakum sak keluarga. Ani bali kula sak rencang nimbali limbuk karo cange saka Gunung Kidul. Ha iya, heeh. Dalan kanca-kancan sor laras dalu punika dipun paringi lancar. Ya mak, heeh. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, bengi iki acarane apa? Hei, bengi iki ora liya ya kuwi acarane tasakuran pernikahan panjenengane iki ana asmane. Ya. Panjenenganipun Mas Wahyu Kuntoro STMT. Ya. STMT iki apa? Sehat tentrem. Lho. Sarjana teknik. Iya. Ngawur ora ya iki. Ya, kalian yang pun sesileh gak menikah teman dan putri sesileh Mbak Amalina Farhana STMT Bu Podo sing kakung sing putrane Pak Cakum Sopo yaki penjarae Mas Wahyu Kuntoro wongono lajeng Mbak Amalina Farhana menikah putri saking Bapak Insinyur Sentot Purwandono Prasasto dalah Ibu Insinyur Raden Roro Novi Satriyani. Wo ya ngono. Heeh, saking balik papan. Welo. Heeh. Adoh ya mak adoh. Oh iya. Besok golek judul sing cedhak apa sing adoh. Aja karepku. Kowe iki ngopo melu-melu ora? Ha iya. Heeh. Wis sing bakune awake dhewe sepisan melu mangayu bagya awit mus keleksanan tasakuran pernikahan sing nalikane akad
Nanti ki ora ana tulisane. Ah ya wis ngono wae. Wis bakune melu mangayu bakya sartane melu ndedonga ya Nduk. Iya. Muga-muga pinanganten kekalih. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lajeng enggal-enggal pinaringan putra utawi golek kencana ingkang sak bisa tata jalma wekasan jaripun bapak cakum sak keluarga. Saged momong wayah. Ayo mak. Muga-muga ya diparingi putra nek kakung sing dadi bocah sing soleh. Iya. Sing nek putri dadi bocah sing soleha. Iya mak. Ora arep ngular-ulari temanten putri. Wis wegah. Aku rabi wirung tahu kok kowe iki senengane kaya ngono ora. Iya. Tur temanten putri wis diular-ulari karo temanten kakung. Iya. Ning rak ling ngular-ulari beda. Lah ya beda nanging rak ya wis ana komitmen dhewe-dhewe to, Nduk. Ah iya. Ngono kuwi kok ora. Iya, bener. Ha iki salam-salam luwih dhisik kagem ingkang sepisan keluarga besar Bapak Sakum dalah Ibu Sri Suwarni. Tatan kantun ugi kagem warga Gunung Kidul. Ugi kagem Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul. Yo. Ugi kagem pamirsa YouTube live streaming. Yo. Yo kanggo kanca-kanca Pandagiyu, sedulur-sedulur Pandagiyu. Apa Pandagiyu ki apa? Pandagi kewan sing motone ireng. Heeh. Bener, Mas. Heeh. Ki Yogi singkatan Ki Yusuf. Oh, ngono. Heeh. Dadi kanca-kanca iki do ngelokke aku nek Ki Yusuf kae mripate ireng kaya panda ngono iki. Apa ya ngono? Ya iya ngono iki. Ha iya. Uga salam hangat kagem sapa pepunden kula tiyang sepuh kula ingkang mapan wonten ing Jakarta. Sapa? Penjane Mr. Lucky. Ya utawa Pak Lucky. Ya. Sing bengi iki uga mesti mriksani YouTube live streaming. Oh iya, wes nyenengke kanca-kanca nduk penyane Pak Luki kuwi sebabe. Ayo mesti awake dhewe ning ndi wae mesti nyawer. Oh ngono. Wes ndile nyawer duren, ndile nyawer. Wah ra sebaene kok. Ha iya, ngono ya, Mak. Heeh. Ugi kula kepada kirim donga kagem tangga kula mau. Tanggamu apa? Ya iki ya isih mbahku wong ya isih trah isih waris karo aku. Heeh. Yane Mbah Sunarto siang wau kapundhut sowan ngersanipun Gusti Allah. Mugi pikantuk husnul khotimah ya Nduk. Amin amin. Ya iya. Mugi sire Mas Sulis ki arep nang omah. Wo. Heeh. Arep ngopo? Arep DP. Wo. Mas Sulis nanggap kowe. Ora. Iki arep DP sing event tanggal 14 kuwi besok. Ya wis ora usah tak kandhake ning kene. Ah iya, Ugi ngaturaken matur sembah nuwun dumateng Karang Taruna Brayut Ndungsari Kartabari. Apa-apa ya ngono tulisane. Ya nek tulisane ngono. Ya, dalam panitia tasyakuran pernikahan Mas Wahyu dan Mbak Alin. Oh iya, ya ngono ya Mak. Es pokoke doa terbaik kanggo pinanganten kakung lan putri. Ya Mak, iki ya iki ana pamundutan. Saka sapa? Saka sing kagungan dalem yane Bapak Cakum ngersake sambel kemangi karo Sri Uning. Oh iya, tulisane Sri Muning. Ha iya ora apa-apa. Lid Muning. Ya, langsung wae iki ana bintang tamune penyane Mbak Lala Atila. Ya, ayo seperti Mas. Ayo pol. Kok keplaken kowe iki pol kowe. Oh ya, weh. Nggih. Tuwa kono karo aku kok ngene ora. Ah, wah Senen iki. Tanggoku kuwi ana sing jenenge Senen. Heeh.
wis sok anggene ndi wae sapa-sapa disalami. Ha iya, ya plek ngono kuwi. Ha iya. Nganggo klambi Hansip kae. Wah, jane elok iki. Ha iya ben rata. Iya. Kowe mau le nemu ning dalan kowe. Kowe yo bintang tamu dagelane kowe iki. Ajeng iki. Wis disalami kabeh. Kimpul diliwati syukur, syukur diliwati. Ah ngono kowe. Kowe tangane lincip yo. Ajeng. Oke, oke. Oh kuwi. Kae, kae sing bagus dhewe ya kae. Iya, kuwi. Ngastomik, Mbak. Iya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mbak Lalapo. Lala Atila. Kok nggopo to? Lala, sapa Mbak Lala Atila? Atila, aja kleruki lho ya. Heeh, lah. Ning kok tak rasa ki aneh nek Lala Atila ki nek gedhe, lah iki gandeng cilik ya Lili. Berarti Lili Itili. Weh. Lah apa? Aku ora wani ngono malah blakake dhewe. Ha iya. Lah apa to Mas kuwi, Mas? Oh, berarti. Ngadeg ben ketok. Iya. Lho aku ya ora cilik-cilik banget lho. Heeh. Piye? Nggih, assalamualaikum Mas Yusuf. Waalaikumsalam Mbak Lala. Pripun kabare sampeyan? Alhamdulillah sae. Panjenengan pripun, Mas? Ha ya wis ngene iki kanane ya alhamdulillah disyukuri arep udan-udan ngene ya tandurane ya rada mrekat tak sithik. Iya. Nggih, hati-hati jaga kondisi ya, Mas. Heeh, Mbak Lala. Ki musime udan. Nah, udan ki neng dalan ki sok nek ora ngati-ati mergo akeh kenangan. Ha iya. Nah, nggih. Musim udan, musim demenan, musim musim rondo barang to. Aja ngono. Iki lho kancane. Lho iki saling. Oh, barange kok ora. Ha iya. Ya kan aku golek bola. Nggih, alhamdulillah saged sowan wonten. Wonten ngendi, Mas? Ndong Sari Tanjung. Kosek aku lali. Heeh. Nggih, Ndong Sari Tanjung. Wonten lataripun Bapak Cakum. Bapak Cakum, nggih. Sak menika acara pernikahan nggih, Mas. Wayangan ngene kok. Lah ya maksudnya ki nggon nikahan ngono lho. Dalam rangka tasyakuran pernikahan, Mbok. Nggih, sak menika. Nggih. Mas Wahyu Kunto, sarjana teknik, magister teknik. Iya. Kalian melawan Mbak Amalina. Melawan. Melawan kaya wong gelut. Ya kan melawan, Mas. Iki mau mantene sing cewek wis ngantuk lho. Mbak Malina. Amalina, yang mana Mbak Amalina? Mbak Amalina. Wis do mangkat, wis do mangkat. Ya rong iso. Lah ngopo? Kamare sik wadah beras kok ya. Ayo. Kok gresek-gresek. Alhamdulillah niki rame banget lho, Mas. Niki mirsani Mas Yusuf. Ki kok ya merah putih to iki? Ayo pas iki Indonesia merdeka. Indonesia merdeka kok ya nggih. Ngaturke pandonga kanggo temanten kekalih Mbak Lala. Sik aku ganti sik rae nek buntute. Sing ora ana oyote. Iya. Cek. Padha. Ganti sing gedhe, Mas. Ganti sing gedhe. Karang saiki senenge ya sing gedhe-gedhe. Gandane kok. Semangate maksudnya. Kuwi nggih. Nggih. Kok udu piye to? Pengalaman gitu Mas. Ya yo kae maniake yo kae. Maaf saya belum berpengalaman ya, Mas. Aku ya urung e. Ayo golek pengalaman yo. Lah piye karo aku apa piye? Rawung. Aku wis semangat lho wau weanan kali ayah. Heeh. Bapake sapa? Ayahe jenengan. Wah. Heeh, jenengan tak weani ra bales yo e, sombong. Ora kabar-kabar kae. Pacarmu anyar to? Anyar piye? Wet iki aku wis stalking pacarmu e. Ora ndelok. Ki to sik ndi kae. Saiki pacaran terus ki ya. Ya Allah ya, cemburu aku lho ya. Ora apa-apa. Ki to. Ndi, ora. Ki to pacarmu iki to. Nah kene reti. Iki to pacarmu to. Kuwi iki. Dwi Ayu jenenge. So Dwi Ayu iki lho. Di kamera di iki pacare Yusuf iki. Jane yo cantik aku. Yo milih Dwi Ayu.
Dwi sapa? Aku ora melu-melu aku. Beto nek Dwi niki cah telek. Masa telek, Mas. Nggih, sampeyan iki kon derek dedonga kagem temanten, Mas. Heeh. Mugia dadi jodho donya akhirat, sakinah mawaddah warahmah. Heeh, amin. Jroning tukar padu dadi minangka bumbu. Amin. Yen to nganti cungkrah salah siji kudu ngalah. Tapi iki aku ya jarkoni. Ya ora apa-apa. Nekno nuturi. Ya ora apa-apa kulo ki biasane doa seseorang yang tersakiti ki mandi lho, Mas. Iki, heeh. Iya, Mas. Nggih. Sapa sing arep ndongake? Lah iki tersakiti ya menyakiti ya, Mbak. Tidak bisa. Iki malah bali ning awake dhewe. Bali ning awake dhewe. Heeh. Iya. Nggih, Mas Yusuf, mbok menawi wonten request. Oh nggih, iki oke banget. Tak wacane siji-siji ya, Mbak. Sini tak bantuin baca sini. Iya, iki sing iki sing tulisane oke banget iki. Aja Mbak to. Lah sapa? Ya Yayi ngono apa piye? Lah wong tuwa ngono kok ya. Ya wangi mocoke madhep rene. Iya. Ki. Aku sih iki nomor 1 kuwi nomor 2 oh, iya. Lan nomere kuwi. Request dari Mbak Ririn Siprut, request lagu Bandol Kunci yang ngaturke Mbak Niken. Mbak Niken. Buat yang tersayang yang jauh di sana, semoga sehat selalu. Yusuf Ansor dan Ansor Laras, semoga sehat selalu. Sawer transfer 500.000. Ya, engko ditu. Piye kuwi ditransfer iki? Lho iki ana sing cash ning ora semono. Iki dari Pak Nafi Asari Pundong Bantul. Gini. Salam. Dari Pak Dr. Haji Sukamta, anggota DPR RI dari DIY, dari Parang Tritis dan Pak Yani Laukai, toh iki anggotane. Siapa iki Mas? Faturrahman, anggota DPRD dari Partai PKS. Untuk Ki Yusuf Ansor beserta warga AL Ansor Laras. Iki ganti Atila Laras ora itu? Ora iso. Ora itu. Beserta kok iyo ip sopo kayak mau lancang ini Mas beserta masyarakat yang hadir khususnya warga dusun Sari Tanjung Mukir Sari Sleman untuk kedua mempelai selamat menempuh hidup baru, semoga pernikahannya menjadi awal yang membahagiakan. Amin. Dan sakinah mawadah warohmah, amin. Ojo karo nangis le moco ki. Lah aku ben ora ndongake ngene iki, ndongane do elek-elek ae. Semoga cepat sadar. Sawer transfer 500. Matur nuwun, lagune alamate anak soleh, Mas. Oke, siap. Iya, ini bagi yang soleh-soleh ya, monggo. Heeh, wis gak kono, rono aku tak. Wis iki tok. Heeh, wingi. Lho, piye to? Liyane ning HP. Oh, liyane ning HP. Endi HP-ne? Iki lho, wingi. Endi? Arek ngopo? Iki mau lho. Iki HP. Iso love-love iki sapa iki HP-ce kene? Gak. Ora ndi paketan ngono. Nggih. Iya. Sak menika ingkang pun dirumiyin, Mas. Sing apa iki mau? Bandul Kunci. Bandul Kunci. Heeh, Mbak Niken. Heeh. Oke, okay, monggo yeah. Mbak Niken. Ayo Mbak Niken, jumeneng Mbak Niken. Iya, yeah. Disepoti. Nggih. Dek. Bagaimana bahagiakah Anda malam hari ini? Bahagia no. Terzolimi. Kok terzolimi? Aku mau ndelok story ini kok Anda memblokir kontak ini ngono ki, Mas. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Wingi. Kaya iki nembang pamundutan. Apa? Pamundutan saking sinten? Mbak Ririn saka Hong Kong. Oh, Mbak Ririn yang di Hong Kong. Nggih. Nggih. Ora pati apal iki. Apa ya? Kepek. Nggawa kepekan. Iya, nggih.
WG. Ayo HP ini digowo ora apa-apa WG. Ayo main darik main apal kok ya WG. Iya. Nggih, kagem Mbak Ririn. Sugeng midhangetaken. WG. Dari Hong Kong. Mau bapakku Pak, apa Pak Seno Kalasan, aku mau metu Kalasan ki aku ora mampir ki mau mung titip tembang Sri Huning Pak Seno Kalasan. Nyawer mboten? Nyek? Nyawer mboten? Nyawer. Tenang wae. Iya. Yes. Masuk kas. Wege. Aku mendem sik ya. Mau kono ra? Aku yo gowo aku. Kok nek mules lho. Sitik-sitik wae. Wege. Tipis-tipis wae. Kandul kunci yo. Slendro apa pilak? Oh ya, mangga. Mangga. Sugeri Makassar. Oh,
kene ya apal kowe iki. Niki wau anggitanipun sinten, Mas? Heh? Apa lho? Anggitanipun sinten? Aku kan udu penyanyi tapi ya ora apal, sampean sing ngerti. Kowe iki. Kowe iki. Nggih, iki wau napa judule? Bandul Kunci. Bandul Kunci. Critane tentang apa, Mbak? Kunci karo gembok. Bandul Kunci karo gembok. Iki kunci. Iki gembok. Terus ayo di go buka. Gemboke kuwi kok kuncine kuwi iki. Nggih. Rasa dijelaske. Ya iya no, kan aku enggak tahu. Iya, kuwi iki. Nggih, sakmenika wonten pamundutan malih saking tuan rumah napa pripun, Mas? Ada iki, sambel kemangi iki. Sambel kemangi. Rekwese Mbak Lala Atila. Oh nggih. Karo Lintang Asmoro saking Pak Murgiarto Banjarnegara. Nggih, mengki Lintang Asmoro kita duet ya. Karo sapa? Kali jenengan. Wah, aku ora apal kok lagune kok. Ya apal loh e. Galuh lho sing apal. Heh, ya apal loh e. Lah iya karo galuh e. Karo sampean. Heeh. Ayo wis. Sampean. Heeh, ya wis, gak nesu. Iya. Wegi. Niki napa riyen, Mas? Sam. Karo juang lho, karo juang. Emoh blangkone plentang kok. So cebleh ngono iki piye to, Mas? Mas. Iki lho kacane iki lho iso api-api ngene iki. Lah kowe kan. Salah. Kiyo pilih ayo ikut. Iki kudu direparasi sak silae iki. Iso langsung lereng guys. Kayak mau-maune yo piye. Andane inspirasine iki opo? Iki opo ora dikabari iki ra mlebu grup apa piye to, Mas? Mbok iki. Ora mlebu grup mesti. Aiyah. Oh, kancane demes-demes ngene lho. Iki kaya nek putih-putih ya. Kaya ciduk go cawek kan. Kaya nek putih-putih iki lho, Mas, gek beskape putih, blangkone putih. Dadi wonge ketok ireng. Iya. Ning nggon petengan pera ya gur ketok untune tok. Iya, kowe iki. Ya sing ketok liyane. Oke, okay, mau pamundutan sambal kemangi, Mbak. Nggih, sambal kemangi. Oh, isih selendro. Iya, iki. Ayo, langsung Mas Gimbol. Thank you.
gawe ojo lali Gusti. Jan kudu banter. Aku butuh nafas buatan, Mas. Kayak dhewe. Kayak dhewe. Ngene berarti. Ha iya. Nggih, sambel kemanginipun sampun, Mas. Nggih, pun. Heeh. Wis kuwi HP-ne kok. Iki air. HP-ne sapa? HP-mu. Ki HP-ku. Ngopo? Lho, kamerane lho. Ngene. Oh, padha naku tetepan. Ayo ta. Apa? Piye, ala padune kowe arep njaluk WA aku to? Ora. Ra ngaku. Heeh, ya sing kok njaluk kanca-kanca kowe gampang durung duwe kok. Iya, Niki ayah mboten tumo to? Lah kowe? Ayah nang pundi ayah? Kowe lho kowe. Sing pundi? Nyekel HP iki lho. Oh niki ayah niki. Niki ayah. Heeh. Kok mboten mirip, Mas? Hah? Beto Bapak. Oh, sing niki iki lho mirip iki. Nggih. Sapa ngerti dipek mantu. Ya nek ora dadi bojone ayah. Oh, tak keplak. Kok dikeplak piye to? Oh iya, iki lho wis kencanan karo ayah. Beberapa hari yang lalu ayah ki anu WA nggih ya nggih. WA. Kuwi ampar, kuwi rasa geger yo, Mas. Wis WA anu apa salam buat keluarga iki nang omah ndelok lho iki lah kan ngomah lah iya. Salah ra melu lah iya aku kurang ngomong nek omah ndelok lah iso kowe iki iya sungkem ya sehat-sehat nggih ha wis dongake sing apik-apik ngono kuwi lah nggih kowe iki iya engko nek aku ro ayah kowe dadi anakku ora gelem aku lho kok emah tak jar ngopo-ngopo parah iki apa nih
Apa? Apa iki, Sid? Tak wacane ya. Ayam. Oh, sikit ta. Oh, niki. Nemu. Request nemu saking Bapak Cakum. Oh iya. Nggih. Iya. Nemu niki spesial buat temanten ya, Mas, sudah menemukan jodohnya niki. Spesial buat temanten. Heeh. Ya ngehno kono. Ya maksudnya lagune nemu kene. Oh, ya ngono kene dicek kene ya. Rado. Sabar iya. Untung aku sabar. Heeh, iki men karo dikancani. Niki Mbak menawi Mas manten kali Mbak manten kersa minggah panggung lho, Mas. Heeh, nembang. Nggih, nembang bareng. Monggo, Mas. Mas Wahyu. Mas. Wiwi. Mas. Wis mangkat diomongi kok malah bubuk. Tanggapne wayang bubuk. Tak omongi. Iku le bali rene iki nek goro-goro. Dadi aku wis apal ni teknik biasane nek apa event tasyakuran pernikahan gitu. Wayang limbukan ngene iki tak delok ki temanten kakung putri ra ono. Bareng goro-goro ki bali wis usuk-usuk rambut bar. Kira-kira bar apa ya Mas ya? Kan udan to, Dik. Oh, udan. Tak kira di wah. Nah, iki. Niki nomor yen Mas. Niki apike awak dhewe duet sik deh. Oh, apa? Duet Lintang Asmara ya. Oh iya, heeh. Wis manut bae aku iki. Ya kudu manut karo wong wedok. Lho. Kok layak ora kon ora kon dilarani piye wong lanang kon manut wong wedok. Lah engko wong lanang ki kok kean ngatur tapi tidak ada apa-apanya. Ya ora ngono. Ya ora ngono. Nggih. Ngatur tok ranu ya kecut. Ayo ndangdut sik, ndangdut apa? Ndangdut klasik. Iya. Ya, Bol.
Duwur banget ya aku nyandra. Nggih, sampun sampean iki spesial buat temanten ya Mas ya, Lintang Asmoro. Bener. Yen wis tresno ora bisa dipisahno. Heeh. Lah sampean tresno arek ya sida-sidane. Yo marahi masa lalu iki lho Mas sing bahaya iki. Heeh, ya wis ora apa-apa. Dasare ya musim adem ya ta. Sing penting karo sing saiki aman-aman wae. Mana? Heh? Lah ndi golek kendang? Kon goleke? Batal kok. Biasane wong wedoke WA wong lenang golek no aku mbok digoleke apa wong lenang sing selo kuwi asine sing diarep iki sing di WA aku. Oh ngono. Kuwi iki. Berarti nek aku WA sampean ngono? Ayo kari le arep niatmu to ya kuwi iki. Lah jaremu mau ngono ra sportif no. Ya wis lah. Ya wis ngono kuwi intine. Berarti anu ora. Kuwi iki. Berarti ora iki. Ora apa to? Iki kok sindenmu kok anu ya Mas. Apa? Anu ngrasito. Ora-ora. Lho kok galak-galak to? Maksudnya cantik-cantik ngono lho. Wingi. Wedi aku Mas. Ora apa-apa jaling-jaling. Wedi aku. Iki mau sing nemu. Ben dikancani karo saka kene nomor 4. Iya. 1 2 3 4 niki. Heeh, wingi. Heeh. Cilik karo gedhe. Oh niki 6 6 6 remampu remampu mateng ngono berarti. Kena bosok. Iya, ayo nanti mbak. Anu. Mbak Fia kok wih, pentil piye to? Eh? Pentil. Hah? Ya cetha-cetha to nane. Lah ya sing rung mateng ae lho Mas, senenge lak ya pentil. Pentil. Apa kowe? Wingi aku. Iya. Engkang pundi? Engkang menika. Mbak Fia iki lho sing nganggo kebaya ungu kuwi lho. Lah ungu kabeh. Ungu kabeh to ya. Ayo Mbak Fia, ayo Pol. Monggo Mbak Fia. Seperti Pol. Iya. Beranak ngono to. Kok iso? Kok iso? Lah aku beranak kok iso sukses. Lah ya padha to. Selamat. Heeh. Ya wis. Beranak kabeh. Piye kabare yo? Alhamdulillah. Yo nek aku duwe bojo. Ya. Aku lak cetha beranak nek duwe bojo. Lah kowe piye? Aku ora duwe apa ya? Heeh. Nang ana anake. Ono. Oh ya ora apa-apa lho wong lek.
Ya apa-apa ya, ini jenenge perawan sukses. Perawan sukses? Iya. Dan nek kaya aku apa? Ya ora sukses berarti berkade de bojo. Wong de bojo ora pengen, sukses. Pengen sukses ra. Kepiye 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 carane kepiye? Jadi akurat gitu. Wah solusinya ora bener ya. Nggih, selamat malam Mas Yusuf, adik. Malam juga Mbak Pia. Nggih, gimana kabarnya? Jelas kok. Tenang nih. Pacare anyar. Nah, kowe mau wis tekan orang kabar. Wis suwe wingi. Pacare anyar. Wis suwe wingi. Wis suwe mikwira. Eh, mau sampean tak tag nang Instagram kok ora di-repost. Lah, sombong. Aku ora nyekel HP ya di ngapura. Ditiliki sik. Ket mau dalang kok ya. Oh, wingi. Oh, ket sore mau lho, Mbak. Oh, tak kira lagi gimana. Endi? Kuwi lho. Yusuf Ansori kuwi tuh. Oh, utuh berarti. Lah utuh ya aku. profilku ku sing gambare aku udut iki lho. Endi? Lah mau sapa cah? Kuwi wae utuh. Sing kok kene wae kok ndak tau mbukake nek kene kok. Salah masuk. Utuh to, Mbak. Sumpah isin aku. Salah masuk to kowe mau. Kowe mau masuk nggone sapa? Sumpah, Mbak. Aku ora ngapusi kira ngapusi sumpah. Oh, kleru lah mung kok. Gek bocah iki mau masuk nggone sapa ya? Kusik-kusik dilit ya mas. Tuh iki kisah domen. Iki mbak, iki lho. Lah kapok sisan weh, beda tau. Kui fotonya neng pantai. Iki gane sopo cah. Iki lho. Mau tuh aku. Ya kapok. Berarti pancen, ora dibalesi tau. Ora. Kucuk iya aku. Diganti nih, diganti. Iya. Diganti weh, kayak di follow-follow ngono. Mah, sombong ya. Eh, aku wis follow IG-mu lho. Mas, mas iki enek. Ora sida. Tak kira ana request. Nyang-nyangan rego ngono. Engko wae. Ora ana. Heeh. Nggih. Iki nemu nggih, Mas? Nemu. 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 Duet to iki? Duet. Oke. Ayo. Mas nyanyi ya ora apa-apa sendiri. Dangdut ke sik. Iya. Heeh, iya. Sati ambyare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane agawe dadi tombo ngobati ati sing loro muga ikhlas nampa tekan besok ganti Oh,
sama-sama. Makasih Mbak Pia. Oke. Cantik. Makasih. Ngece lah. Iki sinden, iki sinden larang neng kaos kakinan lho. Kok kaos kakinan piye to, Mas? Wis delok sik kila nggo kaos kaki warna ireng. Endi? Mau pas ngadeg kowe. Kuincen yo ngono yo, Mas. Kok ngece lho. Lho, wis nganggo game body lotion barang. Malah dadi gudriken. Iya. Kuwi apa, Mbak? Pertamane apa? Kronologine apa, Mbak? Kerep nang ngalas iki. Nganggo kronologi. Nggih. Mas Yusuf. Kula mriki menika saking anu. Dene, saking dene. Ora maksude dikon Pak. Oh, sing dawuhi Pak Cangkum. Sopo ya lali ya? Sopo? Pak Sragen apa Mas jenenge? Sopo? Sukowati. Oh, oh. Nggih, Bapak Sukowati. Ingkang pundi Bapak Sukowati? Wau pundi nggih? Lah niku ada-ada. Bapak, ingkang ngasto peci menika. Ha, niku. Nggih, mbok menawi ajeng bawa napa pripun. Oh, nggih. Monggo mriki Pak kepareng badhe. Lali aku. Nyekar-nyekar. Nggih, Pak. Oh, mboten. Ning sawerane kudu ngalir lho. Oh, nggih, nggih. Siap pun WA, pun WA. Pun WA. Sik tak macane sik ya, Mas. Heeh, nggih. Endi mau? Iya. Bapak lho niki napa Bapak Sukowati? Sekedap. Request paling. Nggih. Matur nuwun sangat katuraken dumateng Bapak Cakum, Ibu Sri Suwarni sedaya keluarga, Ki Yusuf Ansor, Mbak Lala. Ansor Laras ingkang paring panglipur dhateng masyarakat RW 23 saking ketua RW 23. Nggih, Pak RW. Mbok menawi ngersakaken lagu napa pripun? Mboten ngersake. Oh nggih. Bapak Suko ngersake mboten, Mas? Mboten. Oh mboten. Mboten ngendikane mboten. Ya. Nggih, mboten. Ya wis iki mau minangkani sing ana dhisik saka Pak Seno Auri kalasan mau ngersake Sri Huding. Ya, iki ya diaturke kanggo Pak Luki sing ana ing Jakarta. Oh iya. Pak Luki. Mbak Anggi sing minangkani. Mbak Anggi. Wis gek klomotan sik ora. Lho, mesang go lotion gara-gara mbok lokke mah lho, Mas. Ubeca wae sing Mas. Iya. Marina. Eh malah promosi. Ayo Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi. Sugeng dalu Mbak Anggi. Masya Allah cantike. Ono gak do sharing skincare kono. Kowe nganggo apa jeng? Kowe nganggo apa? Kamu pakai apa? Ngopi kowe karo kowe. Aku ora nganggo. Lah ya iki lho nganggo hand body lotion ben ora meko. Ben lunyu ya, Mbak. Ben lunyu. Wah, iki nyemoni wong Gunung Kidul iki. Ora nyemoni, Mas, iki ngono jenenge kasunyatan. Nek meko kuwi banyu Gunung Kidul lho. Oh. Nek kapure. Iya. Oke, sampe iki wae napa, Mas? Sri Huning. Sri Huning. Iya. Sri Huning Mustika Tuben. Hati-hati kok kelingan sing biyen-biyen. Heeh. Padha-padha duwik ya, Mbak. Nah. Heh? Padha-padha duwik. Maksudnya mau lho pacarmu mah jenenge sapa? Duwik. Kok ana duwine kabeh. Kita gitu selerane sing duwik-duwik om. Aku ya ora aruh wong ya. Raruh. Delalah nemu sing pas sing apik. Tenan raruh. Ora tenan. Ora. Raruh. Ora tenan. Tenan. Ora. Tenan rungruh. Teh sapa? Iya. Istri ning dibawani napa mboten, Mas? Dibawani. Bawane apa ora kudu sing plang. Iya. Sinam Grandel mawon. Oh, nggih, siap. Nana, memanismu. Iya. Memanismu. Nana. Kanggo jiwat.
suarane iki alus ning lantang iki. Iya. Ciri khas ya, Mas. Heeh, ciri khas. Iki. Wek iki opo sih? Wiki ora wiki, wiki to. Wiki. Wiki. Oh, no. Wiki ngono karepe kuwi iki. Kok dadi wiki. Ya koper kae kok apa. Iya. Wiki. Agawe rucite gale nana rara apa kang si Pama munduta rakmi apa tahu ini? Pak Ipung ini ku lho. Pak Ipung langsung ganggu lho, tak rumah lho. Ganggu konsentrasi ya. Ini. Saru. Wong pedot kok yang nunggu saja. Kosek, ini ada pengumuman. Apa mas? Nyuwun tulung mobil menika menghalangi, mohon dipindah, ada mobil mau keluar. Mobil plat nomor AB8362U mohon disingkirkan. Kok disingkir di kok dijual. Dijual. Geser kok disingkir kayak gitu gua. Iya, iki. Mangga AB8362U plate genep. Ya. Iki. Pon. Heeh, mangga. Prau. Avanza dengan plat nomor AA1187LJ utek Mas Moko iki koyo iki. Zania. Oh Zania to kono. Iki. Lu mampah tanpa yaneng jolo nidi temah konjing anggen jang meng paku Mustika tukan. Ya. Sri uning mustika tukan. Lapung tresna karena sabarnya pati. Rasa cinta
Sing jaipong kepyah wingi. Heeh. Kek le dipikirke iki sapa? Lho, sampean. Lho kok aku? Aku ngopo? Biasane anggere enek sinden utawa bintang tamu anyar wedok. Ngono ayu ngono ki terus di WA. Iku boten boten. Masa ya ngono to, Mas? Mula mau ora tak salami kok ulate Eli. Kandane kok kowe iki. Ternyata. Kuwi ora kuwi ulat, kuwi ora ulate digawe Eli. Lah piye, Mas? Ora pol guyon-guyon kuwi. Kuwi nek nesu angel marine. Oh ngono, mutungan to. Mutungan. Cup-cup-cup. Kuwi nek nesu dikramasi mbokne. Oh ngono. Cup-cup-cup sayang ngono. Nek nesu kok kukur-kukur apa? Wingi. Iya. Iya. Ki mau. Yo bintang tamune ngadek yo. Yo bintang tamune yo. Oh. Iki ketoke kudu tak jemput, Mbak. Sini ayo. Ayo, Mas. Ayo, Mas.
foto saya bilang lo. Kok Baroto Yudho Jaya Binangun, ayo iki bintang tamune. Iki piye kanca-kanca setuju apa ora? Setuju, ayo. Setuju. Ayo. Angger aku sing nuding kudu munggah. Lho. Ayo. Kok iringane koyo ngono. Lunga terus lunga iki kok. Asem dijagake kok ora. Ayo, Mas. Kuwi lo menampilkan blangkonmu sing istimewa kuwi lo. Mau tak kira mantene kuwi lo. Mantene kok melu napu. Sopo kuwi aku? Sopo? Kayak iki ontran-ontran kok ngendi to iki? Ki kek gawe ontran-ontrane niki kek kepiye? Ha iya. Oh bintang tamune mejen Mas. Ora gelem wae. Ora gelem. Monggo wis kadung nampa bayaran. Nangge to. Piye kuwi? Oh serampat. Oh serampat. Arep joget, oh iya. Mas. Oh iya iya. Ayo Mas. Hey! Ibu-ibu talun iki sowan neng jangkringan. Ayo Semar, ayo Mar. Aneng talan weruh perawan. Piye piye? Aneng talan weruh perawan. Aku langsung ora katon. Iki mengkolak kewirangan. Ngapa ora stand up komedi wae? Bisa lucu. Pedine digeguyu. Heeh. Monggo. Monggo ingkang badhe nanggap. Monggo ingkang badhe nanggap. Ini dalang yang sakit nih. Nggih. Nggih, kenapa, Dek? Terus ke jula-juline kok. Ora iso, yakin. Ayo ndagel kok ya. Yo ndagel yo. Mboten lucu, Dek. Nggih, kanca-kanca niku pun do ngecing kula kabeh. Ayo karo bintang tamu wedok ya omongan karo bintang tamu. Nggih, wingi kula mayang wingi niku. Do dendam. Kulo batur-batur ke kulo dokon ngelapi slop kulo kabeh. Dalang manoh ya iki. Nggih.
pun ke? Iya aku. Nembang sih, nembang sih ya. Nembang apa? Nah, apa mana? Aku kisen. Alah, kisen banget di sini ngomong. Marah popo. Iki cerak gue nih marah tuaku. Ya mboten apa-apa toh berarti anu tunjukkan bakatmu nih gue nih marah tuamu. Ngono lo menunjukkan bakat ki lo, Pak Bu aku iso lucu. Masuk bakat tak bakat terus. Tangan nih. Iki aku nek gerak gigi mesti gak jangan kaya semar plek semar yo gandrung yo apa yo suminten edan cempluk karo gendro aku rapal apale apa apale Roro Jonggrang. Roro Jonggrang ora apal iki, Dik. Mosok Bandung kok ngene. Oh. Bandung. Iki Bambung nek. Bandung lah. Pun nggih. Iki Bambung Bandawasa. Anu nyanyi-nyanyi. Kula ora iso nyanyi. Lah iki mau iso. Mau. Nggih, sakniki lali. Stand up wis, stand up komedi. Stand up komedi ya itu. Niku yo ora iso. Kula niku napa-napa ora iso nek nek mboten cetha ngeten. Mboten iso kula niku. Ora urung ngomong dremis ta. Bara iki yo 50 kula. Yo. Wong 100 to. Wonten Bu. Kok kaya Wisnu ngarani. Mosok 50, Dik? Ah ya wis. Genah kudu iso apa-apa iki. Yo. Lungeng kadung rumah batwet ora semono Mas piro Mas lho nineng Lungeng kadung rumah batwet krambel kading pripun rak mun kaya seriusan kono rondo kowe nyindir aku Oh, kowe nek ora, kowe nek kancaku. Piye piye nek dibacotke sik iki mau? Kosek-kosek dibacotke sik. Kowe nek ora ngene kancaku opo ki mau? Ora apa-apa. Kosek baleni sik. Ora apa-apa. Apa iki mau apa? Aja cedak-cedak. Piye, Mas? Aja cedak-cedak. Piye? Ten iki tenan. Nek ora ngene kancamu mau piye? Aku wingi ngibeng kuwi di screenshot ngono. Rajin mo kinutang kutang tansah bisa lewati rasa tenang kaya mi tata susila dadi tabotolan bae kanca-kanca ansor laras niki yekti kanca-kanca ingkang pinunjul ing reh guna karawitan menika. Nggih. Mila kedah dipun tes. Nggih ta? Oh, kedah dipun tes ya. Oji komo langgeng. Oji ku tansah. Ayo ayo ayo. Gawe srana.
iki jane wayangane sapa tak takon? Wayanganmu. Oh, iki ambil alih. Aku salah dikon maju. Iki nek mayang kulinane nembang ngene iki narto. Oh, ngoten niku. Nggih, bakene ngeten, Dik. Bakene nderek bingah pranyata wonten ing lalat dan sangkringan menika lumadining upacara adat temanten wayangan menika tasih lumaksana saengga sumbut kalian kekudangan keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Saengga keistimewaan menika dayani raharjaning para kawula UMKM menika para dagang kabeh sami. Ini sambutan ini. Nggih, sambutan. Nggih, matur nuwun nggih, Dik. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Yo, malangan, malangan. Wes. Iki sambutan kok njaluk bayar. Makasih ya, Mas. Sesuk tuku blangkon. Aja kuwi meneh. Nanti aku tak buang. Lah iya, heeh. Wingi. Nggih, terima kasih, Mas. Sehat-sehat selalu. Salam buat yang di rumah. Nggih, siap. Iki tak terus kelakon sih. Oh nggih. Oleh toh? Oleh. Engko chattingane dilanjut ning omahku. Aja ngono nonton. Ngopo? Ngopo? Ayangmu nonton. Wis turu ya niki. Jam 8 wis turu kok iki. Iya. Terima kasih, monggo. Nggih, matur nuwun. Sedaya lepat nyuwun pangapunten nggih, Mbak Lala. Nggih, nyuwun pangapunten, Mas. Nek enten luwe balik nih. Kepiye iki? Lah ya nek wonten lepat nyuwun pangapunten, nek ana punjule balekke. Nek wonten kirange kula suwun, wontene kepunjulen mboten kula balekke. Nggih, matur sembah nuwun sedaya mawon. Matur nuwun, Mbak.